Mbak Ciki. Waalaikumsalam. Siang, Mas. Bucu, bucu, bucu loro. Bucu loro. Bucu siji ae. Bucu siji ora entek ora kuat ngathoki, arep bucu loro kok ya ora men. Ndaja sampean nek ndek bucu kuwi ya dikathoki. Nek bang ora kathokan dhewe. Nggak usah ngerokok lah, mau kecut lah bini orang ngerokok nasamu. Pun mas, jauh mau saitik itu nih jaluk nih tonggo mau masamu jalan goyang masin. Pun mas, maaf lahir batin ya mas, ya mbak, mbak Marsha. Nggak jumatan ora, mulai. Tresno kelingan negara. Nek guyu ora tau basa Jawa kan piye? Guyune yang ngene iki lho Mbak, apa enake dibangi usah di api-apine. Sing ngene iki ae apa enake. Request dasi dan kincu sugeng siang anak ibu. Nggih Mbak Arum. Ananda. Dengaren lambengi takok kabar ya. Kabarku sehat Mbak Ananda. Request cinta terlarang. DKI anu ya, armada ya, asal kau bahagia ya. Kayak armada asal kau bahagia. Iya. Yeah.